kundur marang Praja Pringgondani. Sumarupa Kakang Semar lamun wektu dina iki putraku Gatotkaca dening para kawula Pringgondani lumantar para wakil-wakile milih marang putraku Gatotkaca minangka dadi Narendra Pringgondani mbacutake marang leluhur kang wis kajempa ing angin. Dados dinten menika Ndara Gatotkaca sampun dipun pilih dados ratu Kakang Sumarya. Kabejan kok nganti ora bisa dimerek iku nggih keng putra Ndara Gatut. Sasampun mekaten menapa sampun wonten pasarujukanipun kadang saking Pringgondani den kabeh manut pangandikaning Mbak Iwarimbi para kadang braja wis padha sarujuk yen to putraku Gatotkaca piniji dadi Narendra Pringgondani nyekel bawah pemerintahan negara Pringgondani. Nggih. Menawi sampun wonten gumala ing Rembag tegesipun wis ora bakal ana rame-rame. Ingkang kula pinajengaken nggone lenggah dampar niku wis ora ana ganjelaning rasa. Para pepundhen sampun nyarujuki, kadang braja sampun nyarujuki dipun sekuyuk para kawula. Menika upama lenggah dadi Narendra ing kono bae iso gampang wae. Siap. Wes ngawat kok pas padet tok ya. Beh. Wong mantuk iki. Kalau Mama Titin kalau sedingan Mama ada. Dek. Hati-hati di jalan. Supaya terkabul loh. Besok rasa bisa lho. Kowe wis kado semayan ya. Ngene iki malah setting ta ikut tok. Baradaran. Darah. Ayo. Surung kurang mepet kan ya. Kok malah kono aku. Kok malah marata to kan? Olahraga malam ya Rara. Olahraga malam. Ini asistenku yang baru. Kalian belum tahu kan asistenku yang baru? Oh iya ini. Loh. Nah. Yati. Ya wis lah ayo. Bukain ning pemain. Ojo, girap cacaku. Pitung begini atau turu udah nih. Mbak Nat, HP-mu lho kayak gowo. Iya, Mbak apa ya? Ya wis hati-hati ya. Mabrak. Aduh. Pas ngantuk. Rakonsen. Ayo itu gak boleh dipasang tadi. Tadi curang weh. Melbu nih Rizal. Golek wajane. Curang. Yo. Oke. Iya. Ya. Lu masih ngerti macam duit mulai. Anak ater ora.